rasane ra kepenak yo. Kowe iki kenapa janjane kok sambat wae? Aku iki masuk angin. Walah, kowe masuk angin to. Kok ora penak awake. Kowe iki gampang solusine. Kowe biasane mbiyen tulak angin, sik murah regane tur gampang golekane. Ya sik tak tuku nang warung sik. Ra usah ki, aku duwe arak. Gitu. Iki lho, tulak angin. Oh iya sik tak ombene. Ya. Tolak angin kuwi yo iso gawe ngobati lara weteng, mual, awak lumrah ra penak. Tolak angin kuwi digawe saka bahan alami kaya minyak adas, godhong cengkeh, meniran, gula lan madu. Enak to? Mula nek kowe lara apa ra penak awake iki ngombene tolak angin bae. Oh bisa iki awakku kepenak ra maune. Oh iya. Wong pinter kalah karo wong bejo, wong pinter gak kalah tandinge karo wong bejo. Wong bejo ombenane tolak angin. Wes Bablas janjine. kok janjine to? Ha apa to? Angine to. Oh iya.